Mulane wong bojo loro rumah tanggane sak bendina seru. Bojo sing enom ditukokno soto, bojo sing tuwek diombeni pil koplo. Iku ngono wong lanang seloro. Nandur telono tegalan muga-muga Pak Polo nyawer jagelan. Guyon-guyon Pak Boten. Bismillahirrahmanirrahim. Taun 45 taun perjuangane bangsa direwangi korban jiwa lan ditata nyawa supaya Indonesia bisa Indonesia merdeka cak dudu oleh hadiah tapi direwangi pertumpahan nyatane ora sethithik korbane pahlawan bangsa di bawah sang merah putih panji-panji Indonesia dulur negeri tercinta tanah pusaka nenek moyang kita yang diwariskan bangsa Indonesia. Mari kita jaga bersama-sama sebab perjuangan dulu penuh pengorbanan kanggo mujudna kemerdekaan pantang menyerah menghadapi lawan merdeka atau mati mulane wis merdeka dulur mbok aja gegeran mundak-mundak mecah belah persatuan ayo padha eling cak welinge para pahlawan persatuan dan kesatuan.
kula sing tak jaluk ojo digawe ayo padha menghormati dulur hak asasi manusia ayo tetep berpegang teguh kemerdekaan cak merupakan sejarah mulai diperingati kanthi ya cuma ojo lali bapak ibu ayo bareng-bareng berdoa muga-muga Indonesia selamanya tetap jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah ditanggap karo dulur gendeng Kajati Agustusan. Matur nuwun dumateng Pak Lurah, dumateng Bapak Polo lan kanca-kanca panitia sedaya ugi masyarakat gendeng. Tak dongakno muga-muga mari nanggap budi wijaya rezeki sampeyan tambah melimpah ruah. Muga-muga sampeyan seger waras, sehat, panjang umur. Muga-muga wong-wong kene kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma alhamdulillah. Ojo lali, Pak. Wis merdeka. Diparingi nikmat Allah. Ayo kita bersama-sama tobat kepada Allah. Budi Wijaya tidak sama dengan yang lain, bro. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tanggapane Bentuwino gak leren sampai bulan 11 boten prei.
Mulai bulan 7, 8, 9, 10, 11. Ngono ku kepengin tuku katok situk gak iso aku. Bacut kebacut. Menyang Jombang mampir nang Sengon Lemagen akeh wedine nek salam kirim pingun nek gak seneng ngomong ketan kali kula kali nanti nyabrang padha oti ketan dong tak dong ding kundat gendeng dong dino di deng arek koprak nyutang do ding dong tak dong di do ding tu gentak gentung perut aisik lapo wis lereno aja joget asing joget iku kakimu ngene iki ya beso gendeng aku gendeng dikone beso joget ora lah lapo ndelek duit cicilan sepeda motor nunggak loro nek bundet utang muji akeh kok lapo wong-wong iku lho bendina tanggapan tur nuwun sewu bayaranmu iku paling akeh dhewe ya iya lapo kok jek utang iku lho adine wong urip gak lek utang kok ndek utang iki semangate wong nyambut gawe wis aja joget wis lapo joget menengo Kok kene iki tanggapan nggo gendeng. Lah iya. Ndawari bolak-balik. Alhamdulillah nggo gendeng kene iki termasuk bapak kadese. Bapak polone. Lah iya. Bahasa Inggris sudah mengatakan ya apa? Armstrong leadership. Maksudnya seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Pak Lurah karo Pak Polo. Alah. Padune mbok elem kon kepengin disawer. Gendeng. Aku gak tau arep-arep saweran. Upama kon disawer, alhamdulillah rezeki teko dhewe. Nek gak disawer, kebacut. Wonge kabeh wis mulih. Ya gak apa-apa. Iya yen iki nyambut gawe iku gak harus ditunggoe Pak Lurah utawa Pak Polo. Soale meneh tugas akeh. Meneh ya tugas akeh, penggaweane akeh. Jenenge pamong desa. Jenenge pamong desa ngramput rakyat sampeyan iki. Lah iya, aku teko dong kene tuh dikae mangan nggo jero paun kun mah. Mosok nek lho tibane sing nggo jero iku lho ya jeboloku kabeh. Sing nduk pawon? Sing nduk pawon iku boloku kabeh. Sing adan iku yune masih barep. Sing adan? Iya. Yune makmu? Yune makku sing barep. Sapa, Nek? Ah, Mbok Yayu iku ya apa wonge? Mbok Yayu. Marahe diguyu. Iku karan anak Mbok Yayu. Sing adan? Sing adan Mbok Yayu ya sak sing masak pisan. Oh. Jelal aku nang mburi kate nyumet rokok. Nggo jero lumburi dhewe. Sing kora-kora iku ya bebek. Sing kora-kora? Iya. Bebekmu? Bebekku iku. Sapa, Nek? Asri Atun iki apa? Nek ningatan, Nek. Lah apa? Isin-isin ae. Lho, Yusri Atun iku wakas. Iki ngene termasuk borongan. Nek kora-kora ya oleh kora-kora ngumpuri bokonge sampe kopak-kopak. Alo nggo geblak lho kencenge umbah-umbahan ubah. Tibane ya mlaku ngadeg ya kocor-kocor. Kora-kora saking senenge. Eling-eling main nggo desane dhewe. Ya iya sih. Kora-kora ketekor. Ame tole. Kuwi iringane ana tas kresek abang loro. Kayak apa, Nek? Kayak ngelupun iwak karena wong mangan kok tadi. Nek kon iku digerobak temen aku, Nek. Lah gak ngono. Yo, Yusri, tiridang, temen tiridang. Aku kucingku ya akeh. Nggo kene bolak-balik ku ya kontak kandhane. Aku manggo jero. Kudu ngoyo ae kontak kandhane. Lah apa, Nek? Lah gak kudu ngoyo ya apa ngombe. Wong kepeng ngono jare. Rombongane ana sing tingkat lungguh arek-arek. Heeh.
Nguyuh mlebu beleng Iya, iya. gak kena apa sih awak. Apa? Dadal lampune mate. Terus? Aku yo wis kadung tak cepet ngene tak slerekno. Kok tak dekno ae sret. Garung nggon sore kono umplung. Terus? Unine kaya sepeda motor RT. Rang tang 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 tang. Rang tang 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 tang. Banterno apa? Kata banterno ya apa? Wis ngene lho, Dut. Kon modelmu kaya wong pinter dhewe. Lapo sih, Nek? Ceramahmu kok dimah. Enggak. Kandhane wong-wong. Aku mek ndongakno tok kok. Ndongane ya gak rata kejian. Wis rata tak dongakno kabeh. Ana sing doro kari loro. Pak Lurah sak tolone, sak panitiane, Daerah sak kene. rakyate wis tak dongakno kabeh. Iya yen tapi kari loro sing doro. Arek loro sing guru. Kari loro sing doro kedongano. Sapa? Anggo wasonten. Lho, Ambe go suru. lha apa arek no suruh tak dongakno iku? Nggone arek nom-noman iku. Gone arek wedok-wedok. Iya. Arek wedok golek wong lanang iku. Iya. Lah nek dongakku dijabahi Gusti Allah. Hmm. Terus arek wedok iku oleh sedina oleh wong lanang 18. Terus yo apa, Dek? Ya bandowe banda urusanmu ah. Ndongakno ya ndongakno sing apik lah apa ndongakno kuno. Kota kandhane wis gak usah menteng kelek, gak usah pinter-pinteran. Nek perkara ngaji ngono gak menang kono mbek aku. Wis gak usah ngomongno ngaji-ngaji. Lho ya iya dasare. Wong iki tanggapan. Ya iya. Tapi nek kon medhiti kaya ngono ya tak ladeni. Lah ya nek perkara ngaji ngono ae ana apane kon tuh. Apane Tet, kundet. Wong kon iku sak lawase urip lho. Masih kon dadi mantune Mudin. Lho. Wong kon iku ya gak tau sapa langgar, Lho. gak tau sapa masjid kon iku. Iku lah sak romu. Apane? Masih aku pinter ngaji. Tahu aku dudu-duduno nang wong. Ya gak tau. Kon tahu aku nek ana wong anu melok dudu-duduno. Ya gak tau. Lah iya, apa sebabe aku kok gak dudu-duduno? Lah apa sebabe kon kok gak dudu-duduno? Mergo aku gak iso ngaji. Koplak kon iki. Ya kan, wis aku nek perkara ngaji, kan ngaji mulang glibet ae. Wong kon nuwun sewu. Ngajimu iki lho paling juz siji wis pol. Pira? Juz siji, Jus siji apane? Anakku jerupa jladrek. juz 20, Jus 20 iku anakku TK katam. juz 30. 30 apa maneh anakku sing kelas 1 ngeplek. Nih, Tet, wong Quran iku mek 30 juz. 33 Juz, juz 10, 20, 30 gak. Terus juz piro? 33. 30. 33. Kok iso 33? Ana jus-jus sing gak diruwe wong. Contone, Jus melon, lho, jus apukat. juz nanas. Ya gak ngono. Wis ta, aku lo ngaji teko ndi-ndi. Wong paling apal-apalamu ku ya teko Iqra ngono iku. Apa? Kan iku lho ngajimu. Masih Iqra, aja dipandang Iqra. Apa? Makrote. Aja syukur nek Iqra kolono makrote. Mergo wong wis kaji, katan makrote gak iso pas. Gak mungkin diunggahno maca Quran. Tapi ya kebaca Tet nek wis tuwek iku lho ngaji alif-alifan iku lho. Alif-alifan kakekmu alif temen tuh. Alif temen. Sing nang huruf hijaiyah. Iya nggo huruf hijaiyah. Alif itu alif temen alif-alifan kakekmu. Lah iya lah iku ngajine arek cilik-cilik. Lah ngajine arek cilik-cilik masih alif batas sajim kau iku ana artine goblok. Gak ono Ana. alif batak sakjim khusus huruf hijaiyah. Alat. Kau gak percaya takon tak jawab. Alif-alifan Iya. alif batak sakjim Iya. iku ono artine Ana artine. temen ada. Iya. Sedet. Apa artine huruf alif? Alif iku Allah. Hablum minallah hablum minannas. Hubungane menungso nang sing gawe urip goblok. Mantune Mudin. Iya iya. Alif ba Bak iku minangka wadah. Heeh. Mangkane hurufe kaya mangkok. Ana tulireng iku isine. Sing ngiseni Gusti Allah. Rumpang sawu sing isine bibitmu. alif ba tak. Tak kandhane tut aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Lho. Lah apa kondo wong? Lah mangkane aja kandha-kandha wong. Maksudnya huruf hijaiyah artinya tak. Tak kandhane aja kandha-kandha wong nek aku pinter. Sak Temene wong urip ya wis ngene iki. kebiyen Kebiyen ana sing lanang wedok, ana sing ayu, ana sing elek, ana awan ana bengi. ana awan ana bengi, ana sing dadi polisi, ana sing maling.
alif ba ta sa jim jimpe encok rematik pegeling. alah kok blara ganjok obat-obatan Ya gak ngono maksude jim gak bakal jimpe senajan sedina sewengi salat 5 waktu akeh 17 rakaat. Tambah sehat. sing maringi sehat Gusti Allah. waduh pinter rek Lah aku temu. kon kok pinter kan Yo aku mantune muti. alif ba ta sa jim Kak iku padha mek hak. benar Janji Allah gak bakal diingkari. Allah nek kakek gak bakal nginjuk. kon kok sampai teko kuno Lho iya. kepinteranmu sampai teko kuno Lho mantune muti. alif ba ta sa jim Kok akeh sendut olehmu takon. alif ba ta sa jim Lah iya ndut kok akeh olehmu takon. lah kon pinter Pinter apa iki amang ngapal loro minggu. Tet kundet Apa? mulane kok nek ngaji ku sing tenanan maklum Tet maklum aku gak ngelokno Ngono. kumpulamu kan wong ngono-ngono iku Lho, apa? kumpulamu wong ngono-ngono iku tukang mabuk tukang judi tukang maksiat maklum mulane kon goblok gak becus ngaji kon Tut, kon ngomong aja sembarangan lho ya. Nggo pendeng iki kok wong Islam lho ya. Nggo gendeng iki. Temen masih kancaku sing biasa judi. Rumasamu judi terus. lah buktine penggaweane judi Lho, kon lho sing kancaku sing main. Cak Mini. Cak Mini sing tukang main iya. Wis budal lunga kaji, Bro. lho masa Net Masalah wis budal lunga kaji. Cak Minin Teko Mekah eling-eling duit jek akeh. Gawe masjid situ gawedhe kok tekanane. dijeneng napa Net Masjid Al Mukminin. Kan ya iku tok Tet iku tak apane? sapa Lah sing biasae ngopi dadu. sing biasa dadu Dadu sapa iku Cak Toha. Toha Iya, iku ya wis lunga kaji. wis ngulon Wis mari teko kulon teko kula duit jek akeh. Terus? Eling-eling duit jek akeh gak gelem kalah mbek Minin. Kae masjid loro. Kawate gede. dijenengno Al-Toha. Masjid At-Toha Masjid Al-Toha. paling ya iku tok Apa sing biasa mendem? sing biasa mabuk Iya, mendem iya. Kancaku iku wis budal. lho wis ngulon Wis lunga kaji, duwe akeh sugih. Mulai teko lunga kaji langsung gawe omake, gawe masjid telu gawet gede tambah. Mau kalah pilihan dijenengno masjid apa Masjid Alkohol. alkohol Acene ngono ya kok. gak oleh masjid jenenge alkohol Wes akeh. iki engko nek ngomong terus aku gak sida nyambut gawe Lah, lanjut gawe. aku saiki iki duwe tanggungan Det Lho tanggungan. duwe tanggungan tanggapan Walah, lah kok gak ngomong. tanggapan ludruk kon yo tak jak ngono lho Iya, tapi aku kan bagian murid. arek-arek yo tak jak Oh iya, terus tanggapan ludruk nang omahe Pak Taji ngono ta. ayo budal Ayo. wayahe budal saiki Ya. Waalaikumsalam, Bro. Merdeka! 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 Weh. Weh. Main dek kene sawana ora kacau. Sawana ku piye? Weh, mang sing nonton akeh kok. Saiki galak. Boleh turu, pacar bener zaman saiki harus dibagi.
nyambut gawe nonton hiburan nang pura. Loh, itu juga hiburan loh ya. Gak masalah. Yang penting ojo lali rumah tangga. Lali karo rumah tanggane, Wan. Ya, iki cari lali anak, lali bojo. Sadang Pak. Boleh kacau. Nyocot ae. Lapo gak nyocot? Lali. Lali apa? Yang kamu katanya nagap. Loh iya lah. Soalnya kudune perundingan karo wong wedok. Lah wong wedok sing lanang nyambut gawe kok. Wong lanang nyambut gawe saenake dhewe. Wedok kudu pantil. Nah gak apa-apa sih awakmu, nah gak apa-apa. Seru dong. Nah gak apa-apa. Seru dong. Nah gak bodrok. Iya. Wong e samono kae, kate kok ingoni apa? Damen ah. Lu. Wonge akeh. Dalno 5 kilo ku lho. Tambah maneh 20 kilo. Kacau. Nagap iku nagap bijeng ngono ki senengane anak nom-noman. Walah. Dijet panganan apa? Jerep. Wah, dilungkas kan dorek karo Gusti Allah. Sih. Penonton iku ndelok kancane dhewe lho. Lah kok iso? Lho kok apaan ame lampu ngene klek. Delok kancane dhewe ya bokok. Nah gak lek lodrok. Sih, jajal delokno. Lodruk ada manusianya. Remo, Terus, lakon, gagelan, terus. campur sari. Mari campur sari terus campur telek. Budaya barang lho. Iku hiburan tradisional, hiburan awake dhewe. Hiburan. Ana budayane. Budayan, Campur sarine. campur sari. Nyawer tandake. Ya iya jelas toh. Kok kaitane nyawer-nyawer suwi-suwi kok dudak dhewe? Tuh, Aku sih ya. Jo. Lho. Kacau iki. Gak layak bendino lek. Dek, bojoku lek nang pasar aja lali jol 5.000-an. Lah iya. Aja lali jol 2.000-an. Ya apa? Oh, penting amal jariah. Iya jelas. Jebule ya teman ben nyawer tanda. Apa lek kon wae sing ngeramut tanda? Aku belane tandake Budi Wijaya ku ojo Malang. Ojo Pasuruan. Lho, gak apa-apa hiburan nak. Hidup Hiburan. Kon lek lara katisen, kate boko iku sing ngeramut tanda bojomu. Cintaji. ngene. Aku ki jangan nanggap ludruk turu tono. Iki kan hari ulan Agustus. Hari ulan Agustus, bulan Agustus. Ya hari kita mau sandal. Tak ngurus. Kakakku sing nanggap ludruk kek nanggap apa kek urusanmu. Wis, aku kok iki nek nanggap bareng karo anake sing bilang-bilang. Orek kok gula apane? Mari napa kepunjuk. Cacak kok ngurus. Urusan dhewe. Mbak sik gak mangan ludruke, mbak sik gak kei rokok, gak kei jajan urusanmu. Iku urusanku dhewe. Apa? Wong
wong lanang. Moko jondo. Wong wedok ku barut kok lanang. Lah ya. Wong lanang ku gak ono wong wedok, masih nganggo iku ndak sikil. Nek gak ono wong wedok sing ngatur duwe gak arep dadi apa-apa taji. Alah. Lani. Yo wong wedok. Takono wong wedok samene kae. Takono. Kok gak ono wong lanang sing ngompor. Tapi lek gak ono wong wedok sing ngolah duwike, sing ngatur duwike gak bakalan dadi apa-apa. Nggih napa mboten, Bu? Krungu gobokmu. Kamu jek menang wong lanang. Masa kon nyebut gawe nglumpukno. Oh iya nek kayak keri-kerian. Ini. Kon barut. Wong lanang. Udah dadi saiki apa-apa cepakno. Apa dicepakno? Lho panganane. Kudu ki wake lho. Ate gak masalah. Monggo. Kamu jangan bete. Bangun. Kurang mari berdebat sidang MP kok. Beras iku cukup gak kilo, gak cukup. Cukup. Ada pengen upo-upo, Dik. Kurang kowe. Karo kowe dikae mbako ya ngono. Mangga. Lho, jomblangmu di. Sorry manis, kurang manis. Si jasane iki ya, Mas. Lah putusan iki ya napa sampe niku? Nggih, niki arek-arek pun teko kabeh, Pak. Lho pun teko. Nggih, Pinten? anggotane. Nggih. Boten kathah, Pak. Pinten? Namung 400. Iku lodro kadang gugur gunung iki. Boten iki sak cukup. Sampean sinten, Pak? Kula ketuane. Pak, sampean ketuane Lodruk. Nggih. Terus sampean selama niki kok kenal niki nyambek niki? Wong niki nek ludra kula tanggapan. Nggih. Niku gelem ngetutno. Oh. Kan niki kan gadah gendaan kalih tandak kula. Ngoten nggih. Nggih. Bendina ampun, Pak. Toyo mental. Arek ini Menang bisa aku juga menang. Ada di paharakno. Kacau. Boleh. tapi karep arek ini ku jaluk mobil ngoten lho. Mobil-mobilan ya. Kene. Alah, bojoku ki nurut ae pokoke. Dek, beli turu turu. Dek, engko ini ya. Ya napa, Pak? Ya sido. Nggih. Saniki nggih. Ah. Ben ae. Apa sing dicepakno kene apa-apa kowe? Terus sampean njaluk lakon napa, Pak? Aku ndak meneng ya. Tapi lakon. Nggih. Jaluk lakon sampai kintai. Wah sampai kinten niku lak enten kelirine ngoten nika, enten dekore. Niki mboten enten dekore sampai kinten. Nggih mboten pas, Pak. Kadani nak pohon, katakan pohon. Njaluk lakon sing rumpame ngoten lho. Kok niki wong Jepang apa wong Cina? Ajae wong Jawa. Aku bojoku jaluk lakon tetek bengek. Lakon apa tetek bengek niku, Pak? Yo, tetek bengek. Sampeyan njaluk lakon sing rumpame. Iku apa ku sing Perang-perangan. Ah, Joko sampean. Joko Sambang.
Pendekar Gunung Silsilat. Loh, kok pendekar Gunung Silsilan? Joko Sambang niku pendekar Gunung Gangsir. Lah, ya. Pendekar Gunung Pak ngapunten ya, Pak. Nek sampean njaluk lakon apa mawon kula saged. Tapi njaluk lakon Joko Sambang, Pak. Sepuntene, Pak. Kula mboten apal, Pak. aduh, ketuang gapleki kon ku. Bukune niki keri teng Jombang, Pak. Lah iya. Kon ki biyen adek ludruk gak kok bancaki, tapi piye? Nggih pun, Pak. Tapi bukune niku keri teng Jombang. Soale wau jan tanggapan teng Jombang. Masalah. Mana? Kowe kira kang ngetur kena. Liyane ngoten lho, Pak. Lakon liyane. Wis gak. Iku ae. Nek mboten Joko Sambang, Mboten. pun ngeten mawon. Kula ladeni, kula layani, Nah. tapi sampean sutradarai, Pak. Loh. Kula lali, Pak. Gak ono ketua kok kaya butuhe bom. Bukune keri teng Jombang, Pak. Pertama, Nggih. iku lurah Abilowo. Oh, nggih. Mari iku kuno biyenku duwe anangan duwe sira jeneng Sutina. Nggih. Lah saiki dhek dadi lurah elit. Nggih. Nah, Sutina dirapuk dipaksa. Oh, dipaksa. Iya. Nggih, pun sampean sutradarai nggih. Aduh. Sampean sutra. Timbangane mboten sida, mboten apa-apa. Oh, tak atur sepatu. Kula tak mantuk mawon. Mulai kok. Pajere kok tek nang kok. Dorong banyak koyo ngono. Selamat malam hadirin sekalian. Selamat berjumpa dengan Lodruk Cekindung balik Cengkela. Wis bojoku atine lara. Pola udus tekindung balik cekela. Malam hari ini sing duwe gawe nyocot Jare duwe cangkem. minta lakon Joko Sambang pendekar Gunung Gangsir. Nah, Sing metu dhisik lha ya lurah Bilowo golek Sutina. Lurah Bilowo. Golek Sutina. Oh, mulai Sutina. Ya biyen pacare mergo antuk Sutina dirabi wong dari lurah. Dadi wis mari ngono terus Yang pertama-tama jare wonge sing metu dhisik Lurah Abilawo. Nggih. wah, Rek sing dadi lurah metu rek. Sing dadi lurah metu rek. penak. Kok aku kok petok lurah Bilowo. Loh, bro sekuali kalau aja jengking. Wah, kaget bang. Tut aku dadi apa, Tut? Lurah Abilawo. Lurah Bilowo. Aku dadi lurah iki. Mbak. Seneng ya aku dadi lurah. Biasa gak dadi lurah. Aku dadi lurah, Tut. Lah iki kok kok teko guyan yo aku iso wedi. Sing durung kenal-kenalno. Sing wis kenal tamatno. Kana siji loro pawongan. Yo iki gambare lurah Rabi Lowo. Iki menendo ya anak codot. Lurah Abilowo, kok lurah Rabilowo. Kliru ah. Kliru. Lurah Bilowo jare lurah Rabi Lowo. Lurah Abilowo jare wong iki. Jarene dhewe. Jareku dhewe. Lurah Abilowo. Lurah Abilowo. Buku iku. Hmm. Perjalanan golek pacare jenenge Suci. Iya ku pacare tapi saiki rabi
Ngomong dhewe, Pak. Kacau. Iki lho dur apa? Golek sinten pacare. Pacare Sutina jenenge Sutina. Lho alah, Pak. Sing dadi Sutina gak ono, Pak. Lah, Sing dadi Sutina niku areke wetenge loro, Pak. Wetenge loro kakean mangan rujak. kacau. Tut. Buyar ya, Tut. Aku menehi sak tandur ya, Tut. Wah, niku lho, Pak, sing dadi Sutina niku wetenge loro, Pak. Ayo boleh golek ngono kok. Ngeten mawon, Pak. Nyilih bojo sampean, Pak. Nyilih bojo sampean didadekno Sutina. Oh, tak toyo bosok kok. Kula bayari 2 juta, Pak. Kula bayari 2 juta. Cek karo piye? Nggih. Enek. Dapur Sutina. Nggih. Tak kadang. Sing jenenge wedok Sutina iku wetenge loro. Awakmu ae kok oleh bayar 2 juta. Ya, aku tak. Heeh. Iya. Aku sapa? Karo lurah abilewe. Terus sing dadi lurah. Iku. Rangkulan kene gorong tau blas Iki ngono kancaku sekolah. Kalau mari kalau karo ngono awakmu iki tambah janduk ndi? Alah. Iku sapa sih iku? Kok marah-marah? Aku kan pacar secak. Wajar ora aku. Enggak. Kok tambah tuantik ngono ya? Jelas kok aku iki kan dimodali ambek bojoku. Ayo. Wes, kate cara bojoku. Aja cara. Pak, 2 juta, Pak. 2 juta. Oh iya 2 juta. Tapi aja rangkul-rangkulan ya. Ketoke rangkul-rangkulan tapi gak. Iku mang semunggo. Oh, mbon nek ngono. Ketoke temen tapi etok-etok. Semunggo. Aku piye? Loh. Kok koyo lurah pacarku biyen. Ora usah. Apa? Kowe kok ngajaran. Wah, iya. Ngono. Kok malah sampeyan sing Ngono ya. Aku ya lurah pacarku. Piye? Ngono, Bang. Aja ngene. Nang libro. Gak ngono Siapa sih, Cak? Sutinae keroken ngene. Jane mah kok ngono. Dadi awakmu iki ya dititik karo lurah lho. Ki Sutina. Ngono kon ku. Lho, iki lak Sutina. Kon eling ngene. Zaman biyen kon jeprawan pacarku. Saiki kon dirabi wong. Aku tetep seneng karo aku. Iso gak iso tak perkosa. Iya. Ceritane ngono wae. Wah kok sadis ngono ceritane wae. Iki malah ya. Sutina. Jenengku Inge. Inge. Inge, Pak. Inge kok. Sutina. Lho bukan aku dolakon kok Sutina. Oh, aku dileh. Saiki ngono murah abine. Sing nanggap muring-muring. Sutina. Apa Kang Lurah? Apa awakmu wis ro tekan kunang kene? Aku ro mau dikandani bojoku. Ro. Ro. Dan Itu lah kok kandani ku Mang ta? Masalah kon kok masih tak kandhane teko batine dhewe. Ojo aku sing ngandani. Kacau. Di batin. Heeh. dadi awakmu wis ro tekan kunang kene. Wis ngerti. Nek wis ngerti ndang ladenono aku Sutina. Aku jarene iki lho kokon batin tok. Tut buyar Tut. sampean kandhani, Pak. Jare kokon batin tok ngene. Ngene. Walah. Kang Lurah iku biyen-biyen. Saiki aku wis gawe mon, gak usah kon rene. Ngono. Oh, Gak usah.
dadi kaya ngono Sutina. Saja aku kudu ngono. Sutina, Apa Kang Lurah? eling jaman semono awakmu rendang-rendeng pacaran wong loro kalau lurah. Sapa iku jenenge? Abdullah. Pacare Sutina iku lho. Pak, pacare iki lho biyen lho Pak, sapa? Sutina. Oh iya. Sutina. Kon biyen pacaran ambek Lurah Bintoro. Mbok liwat ngarepku, atiku celek-celek. Awakmu iku aja lembeng. Lurah Abdullah iku gagah pideksa. Sutina. Kon kudu eling taun piye? Saiki kon rabimu, tapi atiku sing banget karo kamu. Iso gak iso, kon kudu melu aku. Geh, padha karo cocote wong iki mang. Ya. Tak tau yo. Sutina. Apa Kang Lurah? Yen kon wong loro ambek Lurah Bintoro, bareng lorone atiku. Loh, papan kebeneran Sutina. Tekan omah aku mrene kepengin rabi awakmu saiki. Gelem gak gelem kon kudu tak rabi Sutina. Lho lah apa di mana aku kok peksa lho. Hah. Lah rabian gak apa-apa, wong bojoku ya tuwek. Ora gelem, ora usah. Senadyan aku ndek bojo kon gak usah nyidak. Ayo, Rono. Rono, Ora usah. Selagi aku ndek bojo, aku mau dadi bojomu. lho, kon gak gelem dadi bojoku. Ora gelem. Iki apa Sutina? Iki apa ta? Oh, gowo kremes. Kremes. Keris. Keris. Kok kremes? Iki terus iki ngetokno ngene marang aku. Apa? Awakmu wedi. Waker iki dilebokno. Aduh, Aku mlayu. mlayu. Berarti ngetokno iki terus aku. Mlayu. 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 Sutina. Gorong. Rame dhisik. Rame ben aku kok rodokno. Loh, aku tak melayu. Ngono. Wong melayu nang jeneng lek semua tak parani, tak empaki. Sutina. Apa? Andro iki keris sapa? Lah iku keris apa? Iki keris setan kober. Keris iki gak bakal mulih nek gorong demek. Apa iku jenenge daerahe wong wedok? Darah. Hah? Darah. Iya, darah. Terus. Aku gak gelem. Gelem gak gelem. Aja caca aku dadi bojomu kok demek kulitku tak sisat. 2 juta, 2 juta. Winter bojoku timbang atiku lara. Oh, Abdullah kok nangis iki lho. Sutina gak gelem lho, Wak. Gelem tak paksa, gak gelem yo tak paksa. Gelem tak paksa, gak gelem tak paksa. Ayo kon. Aku terus ngopo iki? Ora gelem. Lho engko lha di mana aku dijajah iki lara lho, Cak. Salah. Besok gak gelem, saiki gak gelem. Kon melayu wedi. Oh, aku mlayu. Saiki aku gak gelem, meneh gak gelem. Yo. Engko bengi gak gelem. Aku mulai. Loh, Sutina, kon tambah melayu mrono. Loh. Ibarat pepatah wong wedok Sutina. Melayu gawa jare kon tiba nyribet. Loh, lah kok nang kebon-kebon. Wow, tiba glondong tak perkosa kon Sutina. Wedine iku lho. Kau piye nek ngelosa temen ayo. Ora. Etok-etokan. Caca piye ora petek-petek mbek ayo. Loh, kaya ngene. Etok-etokan. Waduh kacau.
ora temen. Heh, Wong iki ludukan kok. durukan. Ora ketok temen tapi gak temen. Engko terus dadi temenan nak kaco iki. Lah mari iki Pak metune sapa, Pak? Nah, mari iki lurane Joko Sambang. Metune Joko Sambang. Iya, golek ibu Sutina. Bang Joko Sambang. Metu Bang. Sing dadi Joko Sambang rek, metu rek. Sing dadi Joko Sambang guwanel ya, Pak. Aku lapo, Pak? Kula dadi napa Pak Tut? Joko Sambang. Joko Sambang ah. Gak ngomong. Joko Sambang mudhun teko Gunung Penanggungan, goleki make gak ono. Joko Sambang ki medun teko BC. Ketumon Joko Sambang teko BC. Gak ate mampir nang Samalaya, Pak. Lah, lho kono iya. Mas Waduh. awakmu iki dadi Joko Sambang. Goleki ibumu digawa karo lurah Abirawa. Lah kon gak terima kok tutut. Ditututi ta? Ngomong ta, Pak? Kok kowe nang mentutut ya? Ngomong. Joko Sambang. Oh, atik Sumbar. Yo iya. Ngomong ta, Pak? Joko Sambang iki gawe salib. Ni jarane gedhange. Iki masalah iki ngono tumbak ngono lho. Iki aja kok modal kene. Ndolek tumbak gak nemu Pak sak ketemune wis tak gawa. Aduh, kacau iki. Wis ngene. Wah. Nah. Ibu sikile nanti. Oh, ametnya. Ngono ah. Sumbar. Yo, tak sumbar, Pak. Sumbar. Lo. Wah. Ah, ngene sumbar iku. Ah, bisa, Pak. Lah, bok. Mbok nanti. Ngono ta? Oh, mbok. Mbok nanggi. Mbok menang Samalaya. Sampeyan kan dadi sing temen, Pak. Sing temen ta, Pak? Awakmu iki goleki mbokmu. Tandane pagimu nek mbokmu iki dal diperkosa karo lurah Birawa. Kok tututi? Ngono ta? Iya. Ngomong ta? Iku mau. Waduh, nek gak lucu cangkem kula wer. Lo. Bok. Wes suwe. Wis tuwek. Aduh, kacau iki. Apa sih, Pak? Wis suwe aku teko penanggung medhot dadak ibu ndoma gak ono. Digawa karo lurah Birawa. Oh, Birawa. Mung teko onek. Ngono ta? Wes suwe anggonku copo broto ana nang gunung. Gunung apa, Pak? Gunung Penanggungan sing lawase 40 dina, 40 bengi. Go. Mangan apa lho, Pak? Lontong. Ayo, nanti subari. Sing suwene 39 dina wis tak lakon. Kurang sedina sak klebatan. Lah kok aku ketok rupane mbok sapa, Pak? Mbokne lho. Maksudina. Oh iya. Kok ketok aku karo sak klebatan.
Sutina karo bapak bin sapa? Bince. Bintara. Bintara. Ana apa iki? Durung buntes tapaku. Tapi nek lho kahanan sing wis ana, aku kudu mulih nang omahe mbokku Gunung Gangsir. Mbok, aku sing temok, aku sing terok, aku sing pircok. Apa sih, Pak? Aku sing teko. Aku sing teko, Mbok. Aku sing teko, Mbok. Budal aku, Pak. Budal. Ya wis lho, Pak, aku budal. Kok buyar iki durmu. Gak layak payune kok murah. Mlakune Joko Sambang kaya bakul ngarep. Lah iku golekmu kok. Lah mari iki Pak metu sapa? Nah, mariku metune Sutina duber-uber. Ora bilawo. Heeh. Ayo Sutina duber-uber ambek ora bilawo. Dipaksa. Apa, Pak? Cak, ketapan iku aduman sego dhewe. Lah aku dijaluk. Kuasar ora iki. Eh? Kuasar kok. Kacar apa? Garapane kuasar. Lho, kon diperkosa. Iya. Ya, putih. Ora, Pak, ora. Etok-etokan. Eto-eto apa? Ora, Pak, sumunggo. Iku mang lemah titik. Iki sesep. Ayo. Wah, itu jangan ngono. Rong Kan juta, gak rong gelem. juta, Pak, rong Kok gak juta. gelem mau ayu. Aku lagi mana? Ayu. Lho. Sutina. Buyaran deh. Nah, nek iki diuber-uber karo Lurah Bilawo, Joko Sambang. Joko Sambang metu. Nulungi mae. Iya. Ayo Bang, metu Bang. Tulungono makmu, Bang. Loh, Sakon to. iya. Kon kok nang kene lapo? Melok ngluduk tambah suwe tambah soro sok. Apa lho, Pak? Ya kok ngomong-ngomongan iki lho. Kancaku. Masih kotok kowe ora usah ngomong dape koyo ngeliyo beo koyo musuh. Iki musuh ta? Iya. Kon musuh ambek aku to. Musuh, so. Iya. Gak oleh kon rukun ambek aku. Tambah suwe tambah ngluduk tambah angel ya, so. Iya. Wah, ya lho. Iki bojomu. Aja ngomong-ngomongan. Musuhku. Kok depoke kono to. Loh. Lho ngah? Lho alah kok gak ngomong. Kancaku Pak iki, Pak. Kancaku iki. Sementara bojomu dirangkul gak apa-apa pokoke lorong juta. Iya, iki kaya apa? Lah iya. Kon dadi apa kon? Aku iku karo apa tuan rumahe. Aku Iya. jane asline iku bojone tuan rumah. Iya, toh. iya, iya. Terus sing dapur Sutina iku jare gak ono. Iya, terus? Aku dikon dapur. Iya tak ya. Terus barang aku jarine kan dikeki dhuwit 2 juta. Heeh. Makane aku gelem ae. Loh, iya. Masalah apa? Peranane ganteng-ganteng. Iya ta? Terus aku timbangane nyawang bojoku tuwa, aku kan yo kudu. Heeh. Iki terus yo. Beneran. Bapak tuh bener karo ora bilawo. Ngono ta? Ngono ta? Ya. Lho, Nak. Kebeneran awakmu nang kene, Nak. Aku wis apa? Kok macak banci ngene. Walik ta? Walik. Balik. Lho, Nak.
dadi makku ngono ta. Iya ki dadi mbokmu. Kaya lho apa? Kualik-kualik cocotmu. Aja omong banci. Suarane ngono ah. Ha, suarane. Suaramu sok gedhe. Aku rada. Iya, aku gedhe, aku sing gedhe. Lho. Kok ya apa mak kok wis sampean kok boleh kaya ngono. Ya, suaramu gedhe. Iya lho. Hmm. Jarine suaraku kok gede. Ngene. Ayo. Lho, Mbok. Mbok, Apa to, Nak? aku sing teko, Mbok. Tawamu teko nang mulia bali. Oh ngono. Bisa. Ayo. Mbok. Aku sing teko, Mbok. Oleh kontes teko ya ndak balik mulai. Beneran aku teko, Nak. Aku diajak karo Lera Pirawara. Aku kira kanca. Justru gak bisa gak. Ngono ta? Ngono. Iki adik sungkem iki, Pak. Adik sungkem, Mak. Jenenge suwe gak petuk mae. Petuk mae ya sungkem. Sungkem, Mak. Sungkem. Loh. Mak. Loh. Ono piye lho? Tadi mbah, Mak. Ora kok usak-usak lho. 2 juta, Pak. 2 juta. Ah, wis ora. Gawe loro nati ku ora butuh kantem apa. Adik ngono ta? Kakek. Mak. Aku sing teko, Mak. Iya nak. Aku wis suwe lho, Mak. Gak petuk sampean. Kok sawangane sampean wis kangen? Apa sih, Pak? Iki jangan rene atiku siap. Sampean kok kaya keplayu ana sing ngobrol, Mak. Iya aku do berwanto. Loh. Wah, Oh iya. Duber lurah aku katene diperkosa jane aku timbangane duber tak tokno ae nak wong gareng gak kalo. iya jane padha enake diantuk. Sing duwe gawe kok muring-muring. Mak, Iya nak. lagi penet uber-uber lurah Abilawa, Mak. Iya nak tulungan mbok. Diapakno peno, Mak? Aku mang katene diperkosa. Diperkosa lurah Abilawa. Iya nak. Aku melok, Mak. Waduh kacau. Awakmu kok belani mbokmu, makmu. Dadi perhatimu loro geleki karo lurah Abilene. Pasti tak belani ngono. Iya. Mak katene diperkosa nak. Mak, gak rugi anggonku tarak broto ana ning Gunung Penanggungan, Mak. Sing kate merkosa sampean sapa, Mak? Iki lho. Aduh. Keturun lurahe, keturun. Kon wayahe tampil. Lho. Takon Aku pentas lapo kok ngantuk iku lho. wis wayahe, Pak. Iki lho pentas Joko Sambang. Pentas Joko Sambang iki lho. Wis jangan sambang. Iki engko tak apakno, Pak Dut. Iki lho. Kok pateni? Oh, mateni ya. Kon tak pateni to. Pateni. Kon tak pateni. Nom-noman. Iya. Sapa kon wani-wanine ngendhek langkae Lurah Abilawa? Sapa kon? Abilawa. Iya. Nek urung kenal yo iki jenenge Joko. Joko sapa Pak Mang, Pak? Joko sapa? Joko Pedhot. Joko Sambang. Joko Sambang. Anake Lurah Bintara, yo anake Mak Sutini. Kate mbok apane omakku? Jenengku Sutina. Jenengku Sutina. Diganti. Kuping. Kacau iki kacau. Sing bener sapa? Sutina. Sutina. Kok apik kelakuanmu? Loh. Dawa rek lolone rek. Aja dawa-dawa to kesuwen to. Titik ae. Lho, ngono lho. Loh, Lah, berarti awakmu yo anake Bintara. gak salah anggon pangucapmu ya aku Joko Sambang,
anake Lurah Bintara. Kok mapan kebeneran, Dik. To. Lah ndeblo aku to. Perang kok ngomong ae iki. Aduh. Ngono lho, sok gak dirungokno wong briefing. Ya. Lho, mapan kebeneran. Ya. Mbokmu sing jenenge Sutina arep tak rabi. Gak salah. Kon rabi. Yo, Lho. Kon rabi. Berarti kon wis nungkak kromo nerak pagerayu kon isan. Ayo, pateni langsung. Pateni langsung. To kon mati ya to. sing mati sapa iki, Pak? Sing mati sapa? Ketut. Sing mati iki Lurah Bilawa. Aku ra birawa. Suduken. Ngono ah. Ayo to. Aku mati, Wak. Iya. Lah gak enak belas, Rek. Ayo to kon. Mati aku. Kon siapa tak sodok to? Iya. Tampanono Kiai. Lek tak sodoke Pak arek iki, Pak. Langsung petik. Jare mang dipateni, Pak. Lah iya. Oh nek apik kelakuanmu tampanono Kiai lereng lanangan iki. So. Gamane Joko Sambang lak Kiai Bering. So, sing manggap muring-muring. Lah iya, tampanono Kiai lereng lanangan. Durung to, durung tak tuncet. Kesuwen, So. Durung ta? Durung. Mapanu sira do ombo. Ayo, Tampanono, sik 1, 2, 3. tampanono Kiai lereng lanangan kanggomu. So kurang munggah, So. Kurang munggah didik. Oh. Enak to? Enak to? Mbok Banget ya kon. Kan pancen cek udah glecak kon iki mati. Kon mati ya to? Kato. Kon mesok sini-sini ludurke wak kentut. langsung mati. Mati ya kon. Aku ngomong langsung mati. Langsung mati aku. Kok delok tek kon niku. Mati kon, mati yo. Kalau ditunjuk kok mati. Tunjukin. Tunjuk. Aduh, mati. Wes aduk sobek. Aduh. Pak aku nandi iki matine nandi. Aduh. Wah, nanti Pak. Nanti. Mati niku nang gletak. Mati ya to, mati ya kono to kon to. Mati yo gletakno. Ana semute Pak. Apa yang mbok semut? Gak apa-apa wong oleh bayaran nih. Mati ta? Iya. Wak. Yo mati sira. Wak. Nek Lurah Bilawa wis mati. Londo teko. Londo gak trimo. Gak terima Lurah Bilawa pateni. Londone metu. Ayo. Londone ngapi ya, Wak? Tapi apa? Londone ta kaya Bolos. Loh, ta? Loh. Apa di? Lho kon ta? Iya. Loh, kan saiki wis gak balon aku nisan. Wong balon matamu. Aku dijak kentut. Lah apa kon nang kene? Drukan. Loh, kok gak ngomong ta ngerti aku mau bareng kon. Aku kangen. Lah iso. Kok iso? Aku kangen. Aku masalah. Kok iki dadi londo? Dadi apa gak kenal karo Joko Sambang. kok kurang ajar kon iki. Kon sapa kon nanti ngon-ngon aku dadi londo? Aku nang kene iki ketuae Kentut Al-Ghazali. Wah, salah. Iki sutradara. Aku sing di omah campur sutradara, ketuae goblok. Tapi 2 juta. Oh iya.
awakmu iki golek anak buahmu Lurah Bilowo. Dipateni karo Sambang. Lah awake mosok karo Joko Sambang. Kok bedil? Sing dipedhil sapa? Ya Joko Sambang. Oh, aku sing go pedhil, Pak. Iki yo. Iki pedhil kundi? Pedhil kundi? Oh, arek iki kram iki. Iki lho lah bedhilmu. Yo. Oh. Iki bedilmu iki. Jokono. Alar, ya wis. Ta. Bedhilmu jupuken. Berarti bedil iki tak Joko. Iya. Kon kok tarung ambek aku ngono lho Pak Ndut ya. Kon iku gak trimo. Lurah Bilowo iki anggotamu. Heeh. Dipateni Joko Sambang. Ngono lho ta. Bedilen Joko Sambang. Ngono ah. Goblok. Iya. Ana aku kurang ajar. Ya. Bisa. Bedil kok. Tuwa tak Joko iki. Bedil iki lho, bedil iki lho. Kan Joko Sambang. Joko Sambang. Ora Bilowo ora bawa. Kok pateni? Iya, begini. Kok tembak? Tuwa, ora tendang. Oh. Disudut delok. Mati. Mate. Ngono lho ta. Iya. Balik nono mana Pak gak jelas aku Pak Moh. Cok muring-muringan ta, Pak? Nah, gak perlu cok muring-muringan. Aku nyutradarai kok ngamuk ae. Iya. Ngamukan. Aku gak suka. Aku gak sutradara ngamuk. Gak suka. Ora suka ya wis. Tut guyare tut. Le. Aku dilobong lemuk ya aku. Oh, dhisik ta. Kurang saya. Ini lho. Hei, Joko Sambang, kamu berani membunuh itu Bilowo orang Wah, saya. gak jelas itu gue. Ulang ngono aku Pak. Kamu siapa? Kamu siapa? Kamu Joko Sambang. Joko Joko Sambang. Joko Sambang. Joko Sambang kamu. Iya. Kamu Joko Sambang. Kamu Joko Sambang. Kamu membunuh anak buah saya Kan ngomong dhewe kok. Kok menghalang-halangi Belanda. Oh, Kan Joko Sombing. Sambang Joko ta. Sambang. Joko Sambang. Hmm. Kamu sudah membunuh antek-antek saya. Heeh. Kamu tak bedil. Bedilen aku, bedilen ta. Kamu pengkhianat. Superman. Kamu tak bedil. Iya. Tak telak. Ting. Bedil kok. Bokongnya jodoh nomor rontok. Iya. Tung. Tak. Tung. Der. Tung. Tak. Tung. Der. Tung. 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 Perang kok. Kok iki perang dan bedil dawa. Kene gak cerdas. Kon disungguh iki delep bekakasmu. Kon tak bedil kon. Ayo, bedilen. Kon tak bedil gak cerdas aku mbok suntuk bekakasku. Iya. Ayo. Ayo. Ya. Tis. Tak. Tuk. Oke. Aku tak boleh. Ayo, bedil. Ya. Landone kena ri. Iya. Dor. Gak makan. Iya. Dor. Loro goblok. Iya, dor. Aduh, loro. Masih dibedil anumu, awakmu gak apa-apa. Iki tak suduh. Tak sodok kon tak. Ayo. Ayo, Ya, dor. tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Tak sodok. Dor. Masih tak. Let tak solo. Oh. Ayo. Tak sodok. Ya, des. Alhamdulillah tepak ndoke. Rada uglik-ugliken. Hei, iki aja kok kepit. Wis kan mati. Aku mati. Mati. Lah, aku mati. Mati kon ta? Mati Mati ta? kondoke mati. Mati. Heeh. Aku kumpul kabeh mati. Kumpul kebo.
tembung sik aku mati gelar. Berarti aku mati. Mati kok ta? Mati. Loh, londo wis mati. Berarti iki sing duwe gawe kudu disodho pisan ya. Berat, Pak. Penak gak bayar. Terus lu ora bilawo mati, londo mati, terus ya apa? Terus buyar. Wis mari. Lah mati iki ya apa iki? Apa gua nang kali kono? Berarti wis mati ya, Pak. Wis timbangane gotong, Pak. Golekno bensin diobong ngono ae lho, Pak. Ayo kene, ayo nang desa kono. Nang ndi? Nang ndi, Pak? Geneng. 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 Ya. Ana apa, Pak? Ayo lho, Bro. Wijaya. Ayo ditinggal.